Ajenggelek joget manik gendeng gondore yo gendong manuk e apa manuk manuk bodang tok ning kowe tegang aja menlo ning kowe gahan metlo ing dhuwur kan ya e cha lah tukangnya gendang iya rojo pripun katanya iki yo aneh-aneh kok mendem ya mendem kok malah ngadek ning dhuwur gendang tukangnya gendang rojo no nengok kene sih wah rojo grogi sih gendang mumet piye mas kanto mumet ora iso duweni Cenggala tangi ane gendong gendari yo gendong manu e apa manu manu sritingin so ane ning pari ojo melo ning pari meco ane bangkone gorayahan. Tapi sih mboten napa-napa nggih. Ini kesempatan dalam kesempatan ngoten mawon nggih. Niki jarang-jarang lho MC mbok penceloki kali penari nggih. Nggih. Ya aja kesuwen, engko kuat iman sing ora kuat ki ya imin. Wah. Antepi, napa ni sing diantepi? Kok rada senut-senut suwe-suwe ora tak. Ayo dungake. Ya ora mung sesek meneh. Ayo ora tak kesel ngono lho. Ajenggelek joget manik gendeng gondore gendong manuke apa manuk manuk puteran lo ning pinggir pagar aja menclo ning pinggir pagar menclo ing dhuwur geger iki lakone ya Mas Kanto ngono lho. Hari ini hari bahagiane Kanto ngono.
Papan sing jembar. Ayo ben ora kesuwen Mas Ibob tutukno. Kapet ganti ya Mas. Ajenggele. Ajenggele tak ingaleng kendeng gondore yo gendolo manuk e apa manuk manuk driti menoko ning wet mari aja menlok ning wet mari. Oh, ling pangkon benari, ajeng gelek joget maneh kateng kondori iki yo padha wae cilik-cilik yo. Yo rada mesake urung supit ngono kok. Thank you.
Mm-hmm.